Mbak hayo dino iki dibedhek masak apa hayo. Bumbune wis ana, ndek depan iku mau tinggal sampean iku dipaus utawa di screenshot. Carane bahane apae? Bahane bawang merah besar sama jahe dioseng. Gongsreng, ditambahi bumbu jadi bumbu laksa. Nah, kita masak laksa yo hari ini. Caranya sesimpel ini, diikuti satu persatu, nggak usah kesusu. Jenenge masak iku gak iso digawe kesusu. Terus mari ngono ditunggu sampai mendidih utawa umup. Lek wis umup ditambahi urang karo tahu sing goreng. Ojo tahu sing urung digoreng lho ya, engko beda rasane. Terus mari ngono ditambahi apa? Uyah, gula penyedap, merica bubuk, santen. Nah, iku sing kedua, iku akhire gawe mie. Gawe mie ne piye? Karek digodhoke gawe apa? Gawe minyak sithik kambek gawe garam utawa uyah ya. Terus ini waktune plating ya iku mie di dokok ndek kono. Terus mari ngono iku ana urang ana tahu kaya iki lho cah. Ngene iki karek plating jan Masya Allah tenan kae rupane lek ayu menik-menik ya ta. Terus iku ditambahi telure satu tapi dibelah jadi dua. Bene apa? Bene ayu. Terus mari ngono dikeki apa? Dikeki daun bawang sama dikeki bawang goreng. Jadine koyok ngene. Ini ada yang kurang adalah tauge. Gitu tok, bye bye.